Biasanya lek damel lampu anu niku lho. Teng mriki kan metu tulisane pomo 100.000, 100.000, 50.000, 50.000 ngono. Ini lho, ana jarine dhewe. Pak mboten nganu niku mboten kae biasane kan. Ngono bae biru, ijo. Sate. Lagu sing tak wenek aku iki macet-macet to gak tibake rusak file tibake. Oh, ngekahi ya kaya macet. Sing siji lho, sing lagune apa? Oke. Iya. Ya iki lho ya. Di center ini tulisannya ini garisnya ini gunak pos. Ya toh. Ini pedot-pedot terus. Sing anu iki sing asli. Ini kan ketok ngalep lah. Nggih. Yang kau pendengar ini. Yang asli kan. Gunak ya. Gunak dirit gitu. Wah, iki. Ya kan gak enak ya. Enak nggih. Santri gak enak. Ada sampai HP lagi. Nggih. Iki lho malah iki lho malah antik iki kuwi. File rusak kon. Kuwi madure ditelipon ya. Jadi kok anu pecah. Pecah di teliko. Tiga. Aku tahu teliko tiga. Iki barang ya kayak enak lho. Nah, Iki barang ya kena tandane kene. sing bukan dari Terus HP ya kena gitu lho. Sudah tidak. Itu lho. oh nggih. Ini kan enak lho. Nggih, betul. Nah, jadi kok pecah. Yang di Enak, enak. enak, nggih. Apa ini sama nak foto rawan satu ya. Berarti kuno iki. Ya. Sinar kuwi ya. Nah iki. Nggih. Saya lagi kali loh. Lho ora cawane iki lho. Ini ya. Sing palsu enak. Yang palsu kan gak enak. Ini kan ora ketara loh cawange. Ya iki yo belas. Gila. Kaya tumu lho. Ya tak kita tahu ya. Gila. Ada error ora enak. Oh iya ora. Pengecar. Wah, keren. Dah. Ya HP yang kayak ini malah ya. Nah, Tapi ya gue suwe sirine, tok-tok kuwi. ini tahunnya kan Lah saiki lek garise iki lho ya. Garise iki kan genah. nggih. Lah iki kan ya cek anak ora ngetang. Ya ukur-ukur nggih. Ini kan ada keban to. Nggih. Lah ini kan langsung seret ya to. Nggih niku genah. Kirine. Anu, sing enak. sing enak. Ora enak barangnya palsu bedanya kan ndak iso. Nek ada cawange loh. Ora enak. Oh enek anu niki. Iki bintang to. Iki kan ya enek loh. Kan maune harus diketahui bagian maune. Ora wis. Maune kan ora ketok ya. Digane kuwi ya. Berarti ora kabare wong. Masa apa? Enggak sok kowe. Bang itu ngengkel lu. Atau hasil